Rahayu, rahayu, rahayu king saking dumadi. Bopo angkasa nyuwun dipun rewang-rewangi angsal kula ngreksa lan ngruwat tlatah dusun Segunung. Munggah pikantuk Karaharja. Uga ibu bumi. Nyuwun ibu bumi pados dipun rewang-rewangi anak putra menika badhe sesuci. Sesuci wonten ngene geng luping dumadi. Kakang kawah rewang-rewang ana warga dusun Segunung sesuci wonten kene mriki. Adi hari-hari sedaya ingkang mlampah ingkang mancik wonten ngene bumi paringon Karaharja rahayu sedaya ingon-ingoni kadosta lembu mahesa turunggo bebek ayam ugi tetanduran jagung pari jeli lombok sayur sedaya paringono keselamatan paringono panen ingkang mluwah. Dulur papat limo ing pancer nafsu amarah alu amah Sophia mutmainah lerenono anggonira nggegudo marang jasad sira lerenono rika ngacu raga nafsu angkara murka amarah ingkang wonten nggene manah ingkang wonten nggene pikiran saged awal sak menika acara ruwat ingkang badhe dipun mulai alu amah akalan perilaku dadosaken ingkang akas dados ingkang duwe akhlak sopan santun andhap asor marang sepadha badani urip diriluci jalma tan kena ino ilinga para menungso ati akal ingsun kabeh kuwi gegawenan Gusti ingkang murting dumadi. Aturaken welas yang welas uga yang asih. Kawelasana singkirna sangka penyakit apes sangkal blai lelara warga dusun Segunung ugi berangkat sedanten ingkang mewakili sedayaning warga keluh kesahing mugi pikantuk rahayu rahayu wilujeng memayu rahayu tata titi tentrem turaharja paringono ingsun rewang-rewang ana nyuwun marang Gusti ingkang Maha Welas kelawan asih marang dusun Segunung ugi berangkat warganipun nyuwun dugining para malaikat Jibril, Mikail, Israfil lan Izrail khususipun malaikat Jibril nyuwun dipun paringi kawelasane sedayaning masyarakat dusun Segunung paringi rejeki ingkang kathah panen ingkang muwah paringono ati ingkang bungah
medal saking susah. Krana anggem gending kala seba menika nyedhak marang Gusti kemuluning beluing dupa gondo arum hayem hangayomu sarta nikmat lan mufakat urip wonten kene gesang menika enten nafsu nggih menika jin ingkang sampun tuminggir wonten kene ati panjenengan kalipura ingkang dadosaken menungsa dadi serakah angah-angah murka tegan mentalan kula menika resik sedayaning para punggawa Prabu Basuketi.